Jangan kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong numansane lagu ki guyangan lho, Mas. Ya tapi kan pasangan couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guayane gawe video klip. Wah, modern ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus Saiki nyungir. Aduh, kasihan deh. nyungir. Salam-salam sik to. Sik to, aku ki ya anu apa ki jenenge? Pola. Wong kene ki mendung peteng hanggameng gumuruh swarane langit gumleger gebyaring kilat kaya arsa hanyigar jagat swasana tumlawung agawe bingung angin wengi tumanduk ing sarira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg jegrek datan kantenan kang den pandeng sakedhap handulu ing akasa mulat selaning mega ingkang lumayang soroting rembulan ingkang remeng-remeng kaya gegambaraning alam pati senadyan lelakon wis kapungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandhu Dewayana sudarmaning para Pandhawa parandene hanggung nandes ing pulunging ati risang Werkodara ing raos handatosaken datan ayem lan jenjem lamun dereng saged hanyuwargaaken ingkang sudarma Ndegek ugek sadulita hemel lae menawi mboten sisip ing pamawas punika ndara kula ing kasatriyan Jodipati Raden Bimasena Gus sak
Sampunipun dikandhara Raden Wrekodara sembada ngantukaken ilmu ingkang sinebat kawruh sangkan paraning dumadi utawi ilmu kasampurnaning urip saking Sang Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng Pandhita Durna ing pertapan Sokalima. Kedahipun paduka seneng kudune sampeyan bombong. Lah kok niki kula sawang malah tiba ing kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnan, lah kok malah ketinggal sedih. Gek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara Raden Wrekodara. Sampeyan niku kalebet sentana sentananing praja utawi pejabating nagari. Sentana praja niku beda karo para kawula. Nek kawula mung wenang ngukur marang kodrate, ning nek pejabat negara niku wong ingkang sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging perenatan amis bacining kahanan niku sedaya wonten ing tanganing sentana. Nek pejabate negara susah, negara niku melu remuk bubuk. Mbok inggih to, Den? Mbok inggih, boten ketang sak kecap, boten ketang rong kecap. Sampeyan kandha teng Semar. Semar niku dhateng jagat raya dikodratake dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi jinejer dados batur ingkang mingku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged hangudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena, kula aturi paring pangandikan. Yen gur meneng wae, gek rampunge lelakon iki besok kapan, Gus? Seno karata mrehtar tamtu ning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiasil wulan dadari wah Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kyai Semar Badranaya awit dikaya ngapa lan kepiye para Pandhawa rumangsa sepi ngiwa nengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa Kyai Semar? Atine Wrekodara, atine Bimasena rinidu dening wewayangan pengangen-angenku ora bisa wening. Ora liya sak sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim
ingkang binanjut kelawan para dewa. Kakang Semar, nadyan rikala semono Werkudara isih enom, parandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang saka cipta pangangen-angene Werkudara. Luwih sedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa ana madyaning kawah Candradimuka. Kyai Semar, aku dinitah dadi anake lanang. Kamangka pangudang-udange wong tuwa marang anak. Bisa wae anak anungane ndita dadi bocah lanang kang mursid. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku durung ayem, rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargakake Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad. Kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kyai Semar Badranaya ora ketang seklimah aku wenehana kali damar supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa ndak tindakake Kyai. Inggih Gus, inggih. Ngaten nggih Den, senadyan uripe manungsa niku wonten sak ngandhapipun garis kodrat, nanging manungsa niku taksih dipun wenangaken hambudidaya. Sedane bapak sampeyan sinuwun Prabu Pandhu lan Ibu Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Niku wujuding karma pala ingkang kedah linampahan. Awit pinten-pinten dosa lan kaluputaning manungsa niku kedah wonten unduh-unduhanipun. Dosa kaluputane bapak sampeyan awit rikala semanten wanuh-wani nyilih utawi ngampil titiyanipun Bathara Guru inggih Sang Manikmaya. Wujudipun lembu ingkang winastan, lembu andini. Sedaya kala wau awit saking pamintanipun Keng Garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidam kaworan kepengin nitih lembu andini kaliyan Prabu Pandhu Dewayana. Bathara Guru ngabulaken pamintanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten ing kawah Candradimuka lan nampi wujudipun pasiksan. Lah banjur kudrat kang ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati Kyai Semar? Ndara, kula tak matur sekedhik nggih Ndara. Pinten-pinten dosa lan kalepatanipun ingkang disandang tiyang sepuh sampeyan. Serananipun inggih namung para putra ingkang saged angentasaken tiyang sepuhipun saking neraka yomani. Caranipun diwiradati inggih menika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladi hening ingkang angka kalih. Menawi sampun hening lajeng hanya nyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados paring pangapura dhateng ingkang sampun sumare. Awit manut agama ingkang pungkasan manungsa kok wis mati, menungsa menika nek wis mati niku sedaya amale pedhot. Bondo dipirang-pirang ora digawa, omah magrong-magrong ora digawa, tetumpakan sing apik ya ora digawa.
sedulur lan kanca sing ditresnani ugi mboten saged ngancani. Lah sing mboten saged pedhot niku namung 3 setunggal. Nun inggih menika wujude amal jariyah. Amal didamel mbangun masjid, mbangun papan pangibadah. Niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan dina akhir. Angka kalih nggih menika ilmu sing manfaat, ilmu sing piguna. Ana wong kok nularke ilmune marang wong liya kok sing marai wis mati, sing diwarai wau taksih ngecake ilmune niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang ingkang seneng gethok tularke ilmu sing manfaat kala wau. Lah ingkang pungkasan Ndara, ingkang pungkasan amal sing ora iso pedhot niku wujude dongane anak lanang sing soleh. Njenengan sakadang para Pandhawa wiwit cilik pun dimong kalian tiyang sepuh sampeyan dicedhake karo Gusti Allah, diwarai babakan panembah. Sakniki kenging kagem bales lelabuhanipun tiyang sepuh sampeyan. Sampeyan dongake Prabu Pandhu lan Dewi Madrim mugi pinaringan pangapunten saking dosa kang sarta kaluputanipun. Menawi Gusti ngidini, Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe ngangkat derajatipun Sudarma sampeyan ing tembe saged manjing wonten kasuwargan jati den. Ngudharit yasriwut ora wedi rawak wawadi wedi lamun kauningan ngaturake panuwun kang tanpa upama awit saka pituduhe Kyai Semar Badranaya. Kakang Semar wis bisa ngenteng-enteng pikirane Werkudara. Inggih Gus, sami-sami. Menapa malih sampeyan inggih sampun nate ngregem kawruh kasampurnaning urip saking pukulung Dewa Ruci. Kula kinten langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang Sudarma. Percaya mawon nggih Gus, percaya kemawon. Marengi lintang alian menawi paduka sakadang para Pandhawa estu rinten dalu tansah meminta dhateng Siing Gusti supados Kang Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim dipun apura dosa lan kalepatanipun. Mangke Gusti mboten kirang jalaran anggenipun badhe ngangkat derajatipun Sudarma minggah wonten ing kasuwargan jati Ndara.
sak nyatane kunjang seret minangun wonten monaguri ringin tampuni rinangkul dirakan rerasakan hiasi angin sesidenan apa ketinjalan suwe-suwe anuturan kabangkit bakal kawirama sigrang saya labda sumanding kalilin kunjang seret Hong ilahing sekaring bawana langgeng Kakang Guna Resi Narada Kakang welut wisa banteng mareng kawula wonten punapi Adi Guru Kakang marmanipun jengandika Kakang kula piji mangayun awit wonten ingkang badhe kula suwunaken priksa babakan kahanan ingkang tumanduk wonten kahyangan Junggring Sailaka ing rikalenggahan sakmangke Kakang. Nun inggih Adi Guru, ingkang raka namung sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggor mentah sabda sabdanipun panguwasa tunggal kayangan Suralaya Kakang. Ing rikalenggahan sakmangke kayangan Suralaya nedeng ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja kahanan ingkang kados mekaten kala wau andadosaken goreh orongeh bingung bilunglungan para hapsara miwah para hapsari sareng kula telisik undraning perkawis sedaya kala wau kadaya saking titah pujangkara Ratu Ngamarta si Puntadewa nuwun inggih pun Yudhistira Kakang. Mangke riyen kok saged Puntadewa ingkang dados tuk sumbering gara-gara punika ngagem dasar menapa ngagem waton menapa Adi Guru Kakang. Puntadewa anggadhahi dosa kalepatan cacah wonten kalih. Dosane Puntadewa wonten kalih nuwun inggih. Menapa kemawon Adi Guru Kakang? Ingkang angka setunggal dosanipun Puntadewa. Puntadewa sampun wani ngangge jeneng Puntadewa. Kamangka punta niku tegese linuwih. Dewa wis ngarani maknane Puntadewa wanuh mani nepak mbun-bunaning para Jawata. Dene dosa ingkang angka kalih Puntadewa wantun ngagem sandangan agegelung keling. Kamangka sandangan gelung keling menika namung para brahmana ingkang sampun buntas ing kawruh pana ing ilmu aga miwah ilmu lembat. Tuladanipun Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sapanunggilipun inggih kanthi dasar kalih sabab kala wau Kakang kahyangan ing rikalenggan sakmangke kahananipun geger pateteran Kakang Guna Resi Narada. Pragenjong pak pongbuk bolong kali codhe ngetani line. Adi Guru
Dados kanthi dasar kalih sabab kala wau ingkang dados dosa Kang Sarta kalepatanipun titah pujangkara pun Puntadewa. Inggih Kakang. Lajeng kersa paduka adi guru kadosa pundi Kakang? Sakmenika Kakang Narada kula aturi tumedhak wonten Madyapada tumuju mring negari Ngamarta merpeki unggihaning Puntadewa. Puntadewa kinen ngadhep mring panjenengan ulun dinten sakmangke Kakang. Mriki trawata dawuh pangandika Paduka ingkang raga namung mangestakaken dawuh kulup anakku Indra Suramati wonten dawuh tinimbalan do Kanjeng Rama Pukulun Hamiji ingkang putra kula pun Indra. Timbalana panguwasa ndandang manguri Batari Durga ya Batari Pramoni kinen munggah ana ing kayangan Suralaya ing rikalungguhan iki Indra Surawati. Mlebu rene Durga. Dewa Sukata marang sureng prangudane arum-arum ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani tobat Paduka ingkang miji kula pun durga marak wonten stinggil junggring Sailaka. Kados pundi duh Pukulun? Nyambung pirembakan Triari kawuri utawi tigang dinten kepungkur. Sesambetan kalian dosa Kang Sarta kalepatanipun pun Puntadewa ingkang mahanani kayangan Suralaya menika geger. Uwis Durga, uwis. Ari palungguhan iki panjenengan ulun wis perintah marang Kakang Narada supaya nimbali si Puntadewa supaya tumuju mring kahyangan Suralaya kene. Sakwise kaya mangkono iki mengko Puntadewa bakal sun pidana kasendalo mayang cinemplunga ana ing kawah Candradimuka. Kedah mekaten Pukulun, kedah mekaten. Menawi Puntadewa masih meger-meger urip, tartamtu kayangan menika mboten badhe manggih ayem ingkang sarta tentrem. Kula janji kula prasetya Durga Patembaya Pukulun. Menawi mangke Puntadewa sampun kasembadan mati, Yudhistira Ratu Ngamarta mbarepe Pandhawa wis modar. Paduka Pukulun Bathara Guru
badhe langkung kuncara andayeng bawana anyepeng kendho kenceng pernatan wonten ing jonggring sailaka mriki do pukulun. Iya ya Durga, iya kapara nyata. Banjur saiki ana kewajiban. Saiki ana sesanggeman kang kudu ndok lakoni. Menapa ingkang kedah kula tindakaken do pukulun Durga? Kados pundi? Muduna ana ing Madyapada. Mbok menawa iki mengko ana sing ora narimakake kalamun Puntadewa ndak cemplungake mring kawah Candradimuka. Jeneng kita sawadya balamu saka ndandang mangure ingkang kudu cancut tumandang. Ampun kuwatir, ampun wasumelang pukulun. Malah samangke kalian kula badhe nyuwun pamit menawi Puntadewa sampun minggah dhateng kayangan. Yen ana ora trimane Pandhawa liyane Bathari Durga ingkang saguh ngrentengi ndase para Pandhawa. Bagus Durga, bagus. Para-para satriya, para-para kang duweni hambek sinatriya kang ora narimakake Puntadewa bakal tak tibani paukuman utawa pidana. Kabeh bakal tak pasrahke tak borongke marang Bathari Durga ya sang Bathari Permoni. Nun inggih mangestaken dawuh amit madal pasilan do pukulun.
mangkya darajating praja kawuryan wasunya ruri rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sar jana kelu kalunglun kala tida tidem tanda ning dumadi menangi jaman edan epo aya ing pambuti milu edan ora yen tan melu boya ketuman melek kaliran wakasa nipun dilala karso bejo bejan nekang lali luwe bejo kang eleng lawan pas padha Iwang suksmana mangadi luweh Iwang suksmana mangadi linuwih paringana pepayung marang panjenengan ingsun ingkang sarta kadang-kadang kusata para Pandhawa sumrambahing para waragagung ing negara Indra Parahasta Werkudara Bimasena Bayu Siwi wah barep kakangku ana dawuhmu apa Yayi wis sawetara Sabta Ari tegese wis 7 dina nganti tekan ing Ripalungguhan iki aku lan kabeh
kabeh kadang para Pandhawa kok kanthi mapan ana ing sanggar pamujan negara Ngamarta. Sak perlu nindakake olah puja, olah brata. Ewadene nganti tekan ri palungguhan iki pun Kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Siadi Yayi Werkudara. Yayi gandeng sak mengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone padha maladihening. Ora ketang seklimah, ora ketang rong klimah pun Kakang wene ana ngerti Dimas. Mungguh apa to sababe dene Siadi nganti kadang para Pandhawa kabeh supaya nindakake tapa brata maladihening ana madyaning sanggar pamujan iki Sena. Barep kakangku Werkudara piye? Pancen wis dadi tekate Werkudara. Aja to mung itungan dina. Taunana windanana yen durung tekan panjangkane Werkudara, aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki. Mula aku ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan dening barep kakangku Janaka lan kembar gelem melu tapa brata ana ing sanggar pasemeden kene. Dimas, ingkang mangkono pun Kakang kepingin ngerti, pun Kakang kepingin sumurup. Apa to darunane ingkang ginebeng sajroning penggalihe Siadi? Mara gage Siadi enggal matura kelawan pun Kakang nedya midhangetake kanthi tetela. Dimas, barep kakangku anane Pandhawa bisa urip ana alam padang merga ana sing anak-anakake. Cetha kabeh wis ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunti ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu. Mongko Pandhawa 5 cacahe kuwi ibarate kaya rong wadah. Ingkang wadah sepisan barep kakangku Werkudara lan Janaka. Ewadene wadah ingkang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa. Kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana ing tepet suci manjing ana ing alam pamancat. Ngerti yo, senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane, nanging wong tuwa kuwi isih mangerteni marang tingkah lakune anak. Ujare para sepuh padha ngendikake swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune si anak. Yen anak tansah ngerti mring wong tuwa, tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal, kuwi mujudake kaswargan tumrap wong tuwa. Nanging kosok baline senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih mlegedhu, saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane. Ning yen kelakuane mrusal, kelakuane bedugal, kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Yayi, apara nyata aturira Siadi? Banjur apa sambung rapete kahanan sakmengko kelawan apa kang ndok aturake nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim? Barep kakangku, nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara, sabab aku ngawruhi dhewe nalikane bapakku Pandhu sinendhal mayang dening para dewa. Nganti tumeka dina iki Bapa Pandhu mapan ana ing kawah Candradimuka. Mula niatku mapan ana sanggar pamujan kene,
niatku mapan ana ing sanggar pamelengan kene mung napakake tapa brataku. Muga-muga bisa dadi daya kekuatan anggone Bapa Pandhu munggah ana ing kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji. Werkudara ora bakal metu saka sanggar pamujan yen Bapak Pandhu durung munggah ana ing kasuwargan jati mbarep kakangku. Premara reh manguswa humya ngambrangeng kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatgung. Ore sang kanda mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara mayanto Dimas Yayi Werkudara Yayi Werkudara bareng Siadi Kanda kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalihipun kakang ingkang mangkono. Dimas pun kakang prasapa ora mung Siadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan, nadyan Puntadewa semono uga bakal uyung-uyung anyeng kuyung ingkang dadi lekase Yayi Jodipati. Lamun Bapa Pandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana ing kasuwargan sejati, pun kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan Yayi. Semanten ugi kula duh Kakang Mas, kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun Kakang Bimasena. Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembatan menapa ingkang dados niatipun Kakang Panenggak. Semanten ugi kula Kakang Mas, semanten ugi kula Kakang Mas. Wah, bombong rasaning atiku, bungah rasaning pikirku. Dene Puntadewa, kakangku Janaka lan kembar padha hanjurung niate Werkudara ingkang mangkono. Ingkang mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Yayi. Pun kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Rama Pandhu lan Ibu Madrim ingkang mapan ana ing kawah Candradimuka. Miturut panemuku kaya ora tinemu ing nalar. Dimas, ora ketemu nalar karepmu piye Puntadewa kakangku? Yayi Werkudara piye? Eling-eling merga Kanjeng Rama sugenge tansah nyeramakake marang kabecikan, ora nate singlar saka kautaman. Kaya-kaya jagat iki keberbegen marang darmane Kanjeng Rama Pandhu. Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan. Bebasan atateken suci pepayung budi rahayu. Nanging sebab apa Dimas? Nanging sebab apa teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka mbarep kakangku Werkudara adiku kepiye? Sak becik-becike wong kuwi mesti ana eleke. Mengkono uga kosok baline. Sak elek-eleke menungso mesti ana sethithik tumindak becike. Bapa Pandhu kuwi mung manungsa lumrah. Isih kedunungan ina, lali, salah lan apes.
kelawan pati. Kejaba saka kuwi Bapak Pandhu mapan ana ing kawah Candra Dimuka pancen kudu nyaur marang utange nalikane sugeng ana ing alam padang. Kepriye mungguh gancare Dimas? Kepriye mungguh gancare larah-larahe sejarahe Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kok bisa kasendal mayang cinemplungake ana ing kawah Yomani Mara Gage Sajarwa Werkudara. Sikara tandang risang bayu siwire tungkul manembah Ari tungkul manembah anglir baya kuntap Ing Barep kakangku Werkudara kepriye? Nalikane Ibu Madrim garbini utawa mbobot adhiku kembar. Ibu Madrim ngidam kaworan kepengin numpak wujute Lembu Andini. Kamangka Lembu Andini kuwi titiane Bathara Guru. Saka tresnane Bapak Pandhu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana ing kayangan nyilih Lembu Andini. Nanging Bathara Guru menehi syarat bakal disembadani pamintane nyilih wujude Lembu Andini. Nanging besok yen wis murut ana ing Kasedan Jati sukmane Bapak Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake ana ing kawah Yomani. Saka gedhe tresnane Bapak Pandhu marang Ibu Madrim, Bapak Pandhu nyarujuki syarat kang didhawuhake kelawan Bathara Guru. Kok siadi trawaca anggone nyeritakake kahanane Dimas? Werkudara weruh dhewe babarna Yayi. Nalika semono Bapak Pandhu gerah santer awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko. Jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapak Pandhu. Dumadakan ana angin sumribit milir. Tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Bathara Yama Dipati. Kabeh wong sak negara padha kesirep lan turu kaya babatan pacing. Sing ora turu kena kemayane Yama Dipati mung loro, siji kakek Abiyasa, loro aku. Mula Werkudara ngerti, mula Bimasena sumurup. Nalika Yama Dipati njabut nyawane Bapak Pandhu. Nalika sakmono sukmane Bapak Pandhu dikanthi marang kayangan. Tumuli aku mlumpat nututi Yama Dipati. Kakek Abiyasa uga nututi marang lakuku. Bareng tekan kayangan, wah, kaya ngopo rasaku? Kaya pedhot-pedhoto jantunge Werkudara. Nyawang kanthi mripatku dhewe bapak sing ngukir jiwa ragaku dicemplungake ana kawah pasiksan. Nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sajroning kawah. Nanging aku dipenggak lawan kakek Abiyasa. Merga durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Bapak Pandhu lan Ibu Madrim. Mula nganti tak rewangi aku tapa brata mapan ning sanggar pasemeden ingkang wigati.
ingkang wigati aku bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake Bapak Pandhu lan Ibu Madrim ana ing kasuwargan sejati. Mula taunana windanana yen para Jawata durung ngunggahake Bapak Pandhu lan Ibu Madrim ana kasuwargan jati. Wah, nadyan dadi bathang ning kene tak lakoni barep kakangku. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kenin lir-lena tanpa kanin yen tantu lusa mengko sang Dyahupama Sikra bala kang tumingal atampa samya matali lara tapit wilong deng kondo danyuang komang unsang niti benjang sang aji nicil ong Umaregel Tyasira Nalendra ing ngamarta Prabu Puntadewa. Dupi midhanget aturira kang rayi Raden Harya Werkudara ing cipta sumpah prasetya datan medal saking sanggar Pasemeden menawi dereng kasembadaning sedya para Pandhawa lima sumpah jroning penggalih arsa nyuwargaaken ingkang Sudarma ingkang mapan ana ing kawah Candradimuka. Dadak ing mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung. Satemah peteng dedet lemengan negara Ngamarta kaya ketaman Begawa. Dumadakan ana tatit ingkang anyigar punang mendung satemah biar soroting Sang Hyang Pratanggapati. Mlebet ana sanjroning sanggar palanggatan nyarengi tumuruning Sang Kaneka Putra ya Sang Bathara Narada. Ingkang hangit jawantah merpeki ungganing para Pandhawa ndadosaken agyat kang samya mulat.